lapeteng tuoco. Sopresno kayu kang kaprapal puspita pandraheng siti ron mawur katyuping angin puspita andrasu mebar sang kadut kaca kinon napak haraka suta dikoyo lintang alian wujuding satriya tetiko halenggih Prabu Anom katut kaca ing pringgondani satring Plongkowati Raden Abimanyu Tuwin satriya jangkar bumi Raden Anantareja ya Anantasena samyo angrawuhi padukan karang kedempel kasurung derenging driya arso anyeng kuyung mulyung nyukuyung lekase kyalurah Semar Badranaya Semari kodin prayitno semuri rehiku ambalik mangambar gandaning sang naya putra pungas karya wigana sumunu kang sayo anawangi sayekti dewa musti kengrat ya musti kaning
Divatamma Sadulito melpel Andara kula sabta pratala Ndara kula pringgondani lan plongkowati kula ngaturaken pono krami pambagya sarawuh dika sedaya ten wis maryo atur pambagya pono kramaning wis marus dak tompo awe suka gembira tiasing sun iya wis mar pusta tompo atur pambagi tak pundi dadi jimat wo ayo wis mar ana kramane wis mar wis tak tambe wis mar tansah tak junjung-junjung ae saka sekedhe jumurung den niki wau jenengan runtungan tetiga kersa rawuh wonten Karang Kadempel. Wonten wigati napa to, Den? Wosman. Swanku katelne ana ing Karang Kadempel kene karana kasurung kumpleparing pawarta-warta pinandhunging Karna. Mbok pakul sinambewara. Lamun to jengandika Semar sumedya bangun kayangan mula wis satrepe Gatotkaca Abimanyu lan uga Yayi Antasena bakal sak biantu sak wutuhe iya wis Semar ananging ana pitakon jroning atiku kini awa Semar bangun kayangan lah banjur ana ngendi kayangane wo ayo wo Semar aku wis sabiyantu anggone wo Semar wis kamulyanke para putra Pandhawa lan Pandhawa lan pepundenku sak menika aku lan para putra Pandhawa nyuwun anggone sabiyantu wis Semar bangun kayangan. Dados rawuh sampeyan iki nedya sabiyantu nggen kula ngadani pamanguning kayangan ngaten. Begegek gugek-gugek sak ndulita mel-mel. Aja dumeh. Semar niku wong loro telu saudon saurupan kang mecupuling saka Balelongan. Kula niku nggih duwe kayangan kamulyan, kayangan sing kebak katentreman, kaendahan lan tata susila. Ngaten? Mula kula kenceng anggen kula sengkut ngadani pamangunin kayangan menika sanes kayangan sinten-sinten mawon. Malah ngaten Den. Kula sampun miwiti pamangunin kayangan kanthi cara ngudi syarat lan sarananipun to, Den. Banjur syarat saranane apa? Lah menika amrih gancar lan rancak lakuning pamanguning kayangan kula menika kedah tinenggan pustaka Jamus Kalimasada. Den Ri ingkang sampun kepengker. Kula pun kongkonan teng tole Petruk Kantong Bolong kinen sowan dateng ngamarta sowan Prabu Puntadewa. Saperlu badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus Kalimasada kinarya tetindih pamanguning pura. Namung ngeten Den. Adatipun menawi gadah sedya ingkang sae menika mesti wonten pepalang kuwi rubeda Den. Yen perkara kuwi aja wasumelang. Yen pancen pampanguning kayangan kuwi mau bisa
murakabi tumrap para titah aja wasumelang Gatut kaca ingkang dadi pengayomane wa Semar. Nggih, nggih, syukur sekedhe. Iya, wa Semar. Nggih, pripun Darah? Saka pangrasaku wa Prabu Puntadewa bakal lila legawa ngampili pusaka Jamus Kalimasada. Nggih, kula suwun mekaten. Ayo, wa Semar. Kang Mas Gatut kaca wis adoh-adoh saka pertapan Sabta Pratala. Ayo. Aku yo melu, melu junjung, bangun. Matur nuwun sanget. Ah, Den, cobi. Mangkapi arsaken wonten lamat-lamat kerincing ing kendali kuda gathik ing watang agathik. Eh, katentreman paduan karang kadhem menika kula pasrahaken teng sampeyan, Den. Wes mariyo, saestu. Eh, bangsa boro. Keng keng narenggono kang sumiwi ong waroto tanpa salot waroto tanpa salot Oh. Tampiak tampiak ono prajurit sakelar sapapan sapa iki? Mangerti yo. Nalendrana ta praja ngatas angin. Aku Prabu Dewaningrat Gatotkaca. Wilatalah Dewaningrat wis ngerti sejatine Gatotkaca kowe. Kowe kuwi lah anake Werkudara. Ora mung jeneng sira, nanging kae Antasena lan kae Abimanyu anake Janaka. Aja keminter kowe. Karep apa kono ing Karang Kadempel kene? Yo. Ing sedya mono aku bakal goleki Kiai Semar. Yen wis ketemu Semar, arep ngopo? Bakal tak bondo. Wiladalah. Awet apa? Aku krumu pawarto. Lamun to Kiai Semar bakal mangun kahyangan ing kamangka. Semar mono amung titah. Ateges kuwi mono nyalai kodrat. Semar mono ing sedya bakal ngembari pangwasaning Jawa to mulo. Bakal tak bondo. Banjur tak suanake oneng kahyangan dimen diadili para Jawata. Dewaningrat mangerteno sejatine Kyai Semar Badranaya ngono kalebu dening Jawata nanging ing dina iki Jawata ingkang kasarira titah. Kuwi lak mbiyen saiki kasunyatane Semar mono amung getibal. Amung wong kere amung dadi batur lungguhe wae dingklik ungklang perkara kuwi iki amung karo Kyai Semar mulo kowe kuwi dudu perkara sumingkir aja dudu perkarane Semar. Sigra kang bala tumingal kacampuk sami ngedali oh kadhek leping godo Thank you.
tumo wani. Boyo wos prawiro Dayanmu, katon. Matul kaning atiku.